dadak kurek ampek-ampek kaya ngene to, Bu. Bu, aku ki gekno wedang to, Bu. Ndang to, Bu. Ben ning dodo ki rasane kemepyar. Kok sik, Pak, banyune rung umum. Tenis delok ya. Watuk wis 2 minggu ra mari-mari, wis priksa ning puskesmas barang obat nyampe entek. Kok ra sudo, ya Allah. Wong kok senenge rasa barang. Aku ki jan ya manut pemerintah jare kon vaksin ya wis malah wis ping 7 Dek. Sasi Juli kae penyakit kok ya isih nemplek ning awakku to ya. Lho Pak, tak kene wedang jahe campur serai, nggih kok gurukan kuwi nya dadi ombe. Iki to Pak. Ya dadi ombe sing ngene nggih kok gurukane kuwi. Kumane ki wedang ilang. Lah piye Pak? Tak telukne anu kok dibibit kae apa piye? Kae yo ngurusi watuk-watuk ngono sing ora mari-mari ngono kuwi iki Pak. Ndek iki ke to, ndek iki bengi ke pas yasinan kae diumumke iki ning nggon pertemuan kae. Tak teluke apa piye? Pak semua kok ngene. Wih, lah kira enek asbak ning kene to. Jare ngomong Iki wis ra udut lho, Bu. lah iki jasa sing tut sapa? Kuwi mang ana tamu, tak cepaki asbak. Ngapusi kuwi. Wong kok arep ngapusi wong wedok. Wis utek-utek makono watu ora mari-mari kanku. Kancaku ngerek kuwi mau. Rene tak kancaku ngerek. Mas Jaduk kulon kono lho. Kuwi mau ngono tamu. Loh, Bu, iki kok enek yo ngene iki apa, Bu? Apa to, Pak? Lah rak tenan to, kowe iki ngurpenge ngudut ra ku dikandani kok ya wis lah tak nyelok bodhe bibit ya sing ngurusi anu wong watuk-watuk ngono kae ya. Oh ya sak karepmu, Bu, ampre apike piye? Pak, tenang to. Sik ngene wae, Bu. Mantuk tak telepon ke Bu Tias wae. Halo, assalamualaikum. Kok Mbak Bibit, Bu? Kula badhe nglaporke Bu Tias. Niki nek tangga kula niku, watuk niku enek kita to niku. Priksa jenengan mawon ngoten piye priksa iki. Lah watukmu kirang dina, Bu. Kirangan, Bu. Iki kula niku Rasa nyedak. Sik jaga jarak. Nanti. Oh, alah, Bu, ana berar nyedak kan meriksa Bu. Dokter kok ya mbok ra Lah obatnya lah ku periksa mbok ombe tenan urung. Ampun, nggih rutin, nggih. Nggih, Wis rutin. gak ngerokok. Mboten. Watukmu ki enek liyae apa ora? Enten sekedhik kok, Bu. Lah iki marai kok penyakit paru-paru, TBC nek jaman dhisik. Iki tak kei cepuk ya kok gunane nggo mriksa liyak nomor 1 iki kok nek esuk bar tangi turu langsung liyak iki kok dibuka liyak nek kene sing angka 2 iki kok nek arep mangkat ning puskesmas jadi terus karo dilampiri kakak yo kakakmu ya ya Pak Kemis nggih. Kalau wingi Pak Kemis kan dicek jaharipun, kami ngertos penyakitipun. Lah niki hasilnya sampun dados, hasilnya positif TBC. Menika contoh obatipun. Sekali ngunjuk 3 tablet, efek mual, muntah, gigi merah, awake lemes, awake gatel-gatel. Lajengipun 4 bulan yang kedua, jenengan ngunjuke seminggu 3 kali. Pak nek rokok niku lho. Jenengan kudu mengubah perilaku panjenengan. Rokoknya bener-bener dilarani. Saged mangke restu to Bu niku, Bu. Bismillah gitu ya. Melakukan yang sedikit, biasanya insya Allah bisa. penyakit tuberkulosis yang menyerang paru-paru. Jangan khawatir, bisa disembuhkan dan pengobatan selama 6 bulan berturut-turut secara rutin. Pengobatan bisa dilakukan di Puskesmas Tanon 2. Gejala TBC adalah batuk berdahak selama 2 minggu berturut-turut, keluar keringat di malam hari tanpa aktivitas, nafsu makan menurun. Kami datang untuk menyembuhkan dengan tos TB.